cinta dari mata Miss Mama. Yeah.
Yeah.
iso. Ya malas karo pengen minum kopi. Kesel apa ora, Nok? Kesel. Kesel. Anu ora ora kesel nek mung disandingi. Oh, lha wis. Lah malah dewe susus. Anggo goso dewe susus lebet. Cak nona. Apa sucok? Ya matur suwun Mbak Sucok, apel. Apel karo jeruk ya maringi Bos. Permen, permen. Ana sing luka emas pokoke. Ya matur.